Wibumu wi resik-resik wi. Nanti nih. Oh. Berapa jangan? Lagi kelas iki wis nggak? Ndah. Wis ndah. Ndi? Ndek panek ndahnya. Kene wis bisa apa-apa. Wis bisa ya. Sidik-sidik ngono. Wis lah. Kuwi lho, kayak ndi. Kuwi dah. Kuwi lho. Mbak Kastiem ki. Bahyut munda. Lembah yut iki. Tangguh status. Siapa? Ya. Ya. Sudah pulang tuh Kum. Samen. Gue pergi ke dokter. Ya, sing rohe duwi sik. Siapa? Kowe. Sama kan lek amin. Sujarwo Tejo. Wes. Iki lho guys, wong buaya montor apik dhewe ya durep nek dhewe iki. Wong embuh yang di nyekar. Jalan pulang, jalan pulang. Ya untuk pas cepetan. Iya apa? Dah boleh. Harus nih. Kuwi mbok cegatno kalau nongol. Cepet emang, Mas. Ya Allah, gede dah.
Cuma kali mati aku. Sebenarnya man bang. Buruk man bang. Man titik man. Aduh aku ngerti bu. Ya Rona loh. Yo ben man. Buat di situ po enak.